abote wong golek duit. Resiko nih ngene iki. Ngangkat-ngangkat, lah ulik-ulik. Sesemangat Pak De. Nggih ngopeni anake sawah moden. Oh, anak Pak Kosim. Wah, dengane Pak Kosim tak gawe tak numpak motor. Wah, yo, tak gawe. Duh. Ya, sing rusak, Kak. Saiki wong ngerek pangan dhewe. Saiki. Tak pangan dhewe piye? Salah. Heh? Peh kaya ndisik lho kak diangkat dhewe nyeng lho peh. Terus nang kene mulane Pak Ra. Piye? Lah ya kono karo sing nek mulan. Wis ora ngetan kono sing nek mulan. Tak dadi loro ae. Ketak dadi loro. Aku. Wis. Terus serduk. Yo. Gedange isik. Gedange isik. Enteng we wong loro kuwat. Beh, mang wayahe. Lek sawi kak, kak. Arek ngulu. Dileput no. Nah yo, dileput. Penake kuwi. Paling apa diri ini dikasih. Ayo, kok doa ya, udah pesagi. Orang ini. Udah pesagi, gue ketemu.
Ini mati. Di sini apa itu? Apa men? Apa men?